Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bihusni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina kitabat tazhib awil fikhi ya Allah waqdi hawa ijana wastajib dunga ana ya Allah. Kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bab merdekake budaya. Tahu kata Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul Idqi utawi iki iku kitab kang nerangake merdekake budak. Dadi niki ngrembug perbudakan. Terakhir kitab terakhir. Wis katam niki sakjane wong ya ora ana perbudakan. Wis katam niki. Sesuk madangan wis sesuk. Warasa gedhen pengangkah madang ngono apik banget iki jane iki. Nek engko mah ming ra mangkat engko ming. Wijaya Indra. Lah iki rembukane perbudakan terus ngrembug merdekake budak. Wa huwa utawi ngidkun utawa al-idku merdekake iku izalatul maliki. Ngilangi kepemilikan nganil adami saking anak Adam sing dimiliki dilangi status kepemilikan iku. Bahasa fikih ngeten niku. Dadi anak Adam para menungso nek jaman semono ana sing dimiliki karo juragan. Akhire dheke dadi budake juragan iku. Lah men ora dadi budak niki dimerdekake. Dilangi statuse le dadi budak utawa dilangi statuse le dimiliki karo juragane. Niki mengke modele dituku. Dituku kowe kok dadi budak, mbok tulung aku dimerdekake misalkan. Ya terus salah siji niki rembukan karo juragane. Budakmu arep mbok dol ora tak tukune. Oh, pasar budak iki mbiyen biasa kok ya ngono. Ana kondang pasar budak niku kondang. Wah, nek saiki ana iki mesti dosa bor. Pasar budak.
Angger muni ana sar budak ngono. Kliwon popon ngono ngetiding. Nggih. Ndelok budak-budak. Angko nek ana sing kira-kira dicocoki ngono dituku dimerdekake. Iki biasane dulure wong merdeka kok ana salah siji sing dadi budak. Yo tarikan merdekake dulure awake dhewe sing dadi budak. Terus parani dirembuki budake jenengan tak tukune wong niku istilahnya dadi dulur kula mesakake arep tak merdekake. Oh iya regane semene. Pinten 7,5 juta. Padahal mbiyen le tuku ming 2 juta. Wae bakul budak iki bathine akeh. Bakul budak kuwi biasa kok ya. Ya ana budak wedok, ana budak lanang, lengkap pokoke. Nek budak lanang jenenge ngabdun, nek budak wadok jenenge amatun. Ngabdun au amatun ngono kae. Iya di budak lanang ngabdun, budak wedok amah, amatun. Bakule jenenge Pak Madun. Anu bakul degan. Iki mula diilangi status kepemilikan dimiliki men supaya wong ki ora dimiliki wa takhlisuhu lan ngikhlaske mbebaske utawa mbebaskene dheweke wong minariti saking perbudakan le mbebaske wong niku saka perbudakan takoruban krana takorub ilallahi ta'ala maring Gusti Allah ta'ala. Ini ibadah berarti merdekake budak niku ngibadah. Karena salah satune nggih niku merdekake wong. Lah wong iki nek dadi budak ngono ya wis anane mung rekoso-rekoso tanpa oleh apa-apa. Iki kon ngopo-ngopo pokoke wis halal bebas. Juragane niku budak kon ngopo-ngopo ora ana bayar. Mung pakane tok sing penting urip. Ming wah budak iki cara bahasane sak asor-asore wong urip ning alam donya niku nek dadi budak. Sak asor-asore urip niku. Mulane nek wong sing didit ngeten salah satu bentuk ngibadahe niku merdekake budak. Dituku culke wis maksude culke sampean wis tak merdekake. Lah kok jenengan kok le mesakake kula dadak merdekake kula barang weh ngibadah niki niat kula taqarrub ila Allah. Nyerak-nyerak marang Gusti Allah. Makane niku salah satu bentuk ngibadah niku merdekake budak. Wong perbudakan niku jan mula ngantek neng alam dunia dihapus niku. Wong niku istilahnya merupakan satu tingkah sing sing marai ngesorke wong sak sor-sore sing marai gawe wong niku ora ana regane babar blas. Ora ana regane budak niku. Nek budak model ngene iki jan ora ana regane tenan nek kaya jenengan iki arep wong merdeka kae asline budak. Wong masalahe mengko teko diperbudak. Dadi berbudak. Godhoke wedang Mas arep tak nggo adus. Ya. Iki diperbudak. Ya tetep rawani arep muni gemang kok ya.
Sing tandang sing wedok kek kuwi iki mingkur. Yo nek tampang ini we di gede wangun-wangun kae ming tampang kaya kuwi iki. Tampang kok ya. Menang tampang tok e. Tampang gali ati Hello Kitty kok ya. Budak. Makane Kanjeng Nabi ngendika nek wong niku seneng karo sewiji-wiji mongko bakal dadi budake sewiji-wiji niku. Sehingga Kanjeng Nabi wanti-wanti ning alam donya niku aja nyenengi sewiji-wiji kanthi nemen-nemen. Engko ndak dadi budake niku nungkulke. Seneng ya seneng ning aja nemen-nemen. Engko ketungkul jenengan ketungkul terus kabeh dikalahke, akhirnya dadi budake. Karena seneng. Ana wong niku sing seneng karo mobil. Wah, tuku mobil seneng banget. Wah, iki nek nang nggon kae saking senenge ro mobile, nek nang nggon postingan Facebook kae dilalae karo anake sing isih cilik kelas 1 SD, apa malah kepara isih kelas TK, mobile niku digarit. Karo anake niku mobile digarit. Wah, bapakne saking senenge karo mobile mureng-mureng tangane anake dikethok. Jan dikethok, wah niku ditugel tenan. Iki lho gara-gara senenge kebablasen dadi budake suwiji-wiji ngono ngantek anak kowe. Ha mbok njaluka ngapura getuna kaya apa lah tugel sih. Ora bali kok ya nek kur coklek we gawa ning sangkal putung ngono. Utawa lebokke rumah sakit operasi pasang pen-pen iso pulih niki tugel-gel dikethok. Ming gara-gara nggaret mobile kuwi. Terus engko wah kebenaran iki wis ilang, sing penting melindungi apa yang disenengi kuwi. Nah, kebenaran kalah, mula bener-bener dadi budake ya ngono kuwi. Mbok wong we ngopo sithik donek-onekke. Kamu tahu enggak berapa harga mobil iki? Nggih, ngertos. Kalau nanti lecet bagaimana? Maaf. Menglacet titik wae gila. Wis le wong iki nek senenge nemen gek ya le sugih rong suwe. Le sugih rong suwe. Dadi ngono-ngono kuwi jan walah ya Allah. Kuwi wis sing tuku sing lanang. Wah sing wedok le sapa-sapa engko nek ngopo titik donek-onekke, donek-onekke. Aming dunya kok le ya ming dunya. Dunya iki ora ana sing sifate bakok langgeng itu ora ana. Dunya itu fana. Fana niku alam sing ora langgeng, alam sing njelehi, alam sing ana rusake. Mbok tok ati-ati kaya ngapa barang dunya ini tetep nganggo rusak. Dadi nek jenengan wedi ndak rusak niku wis sak klaru-klarune. Dunya itu didadekke sarana. Misalkan seneng banget ro mobil, apa seneng banget ro motor, ya ora ngantek ngono kuwi, cukup sarana ngibadah. Pahame iki dunya. Lah kok nek rusak dandake. Mengono kuwi nek rusak dandake. Nek rusak kecewa didandake ra kemeneran didol. Wangel. Moga kaya wetan lho apa-apa didol. Didol apa didol. Ngono kuwi bae urip kok nek angel ra elok-elok. Apa-apa kecewa. Ya dunya ora ana sing sempurna, njelehi mesti ada titik jenuh nyikapi karo menikmati dunia itu, sisi lain mesti ana suda karo rusake, mesti ana suda ana rusake. Memang delok mbok sing kaya ngapa kabeh ngono kuwi.
Kuwi donya sing iso ngreksa kuwi ya kok. Iki ta deloken. Bojo lanang niku. Iki ketoke nek pas nyenengke kaya-kaya ning ya wong ming donya kuwi. Donya iki ya kadang kala ming nyenengke, ning kadang kala nyebai. Tenan kadang kala nyebai wah. Donya wis mengko ngono kuwi ora ana sing sempurna. Dadi ora disenengi aja ngantek seneng banget ndak dadi budake. Ngantek karo sapi senenge pol, urip kok sak wayahe mengro sapi. Sak wayahe ro sapi. Oh. Goleki nang ndi ra ono ngarit. Mas. Digoleki ngarit. Buar kuwi mbuh tuku apa ngono kuwi. Ya nggo sapi kuwi. Anake pake njaluk dit apa njaluk mbokmu kae. Wah, sapine rada nglentuk titik. Waduh, gering apa ya iki sapine iki. Kok nglentuk to tak delok mripate iki. Wah, goleke ndok wokan. Karo tukoke anggur men mendem. Gawake bumbung dilincip kae, ndok wokan loro dipecah, lebokke kono karo suntake anggur campur banyu sethithik. Wis dombene ngono mlirik bar kuwi karo tahlil kae sapine aku. Kaya dekleng tok ndemi. Iya. Dindemi. Lah bar ngombeni sapi ngono iki turan anggur dombe dhewe. Amel dekleng. Ora cetok. Sithik-sithik sapine. Esuk anak bengi turu ki awar sapi. Gawe nggon wangun kae. Kaya kasur rapi kene wis saka damen. Wajan. Ngantek anake takon, "Bapak nang ndi, Mbok?" "Ayo ning kandang." Bojone bapakmu rak sapi. Ning kandang kae galo, wah wis gawe nggon sing wangun kanggo bar ngopo to ngopo tenguk nang ngene nyawang sapi iki kaya tentrem kae. Rasane kaya tentrem. Bojone ra kekupakara bojone. Lah wong kuwi iki esuk tangi turu dhek ora apa-apa iki wis ngedusi sapine kok. Dhek dhewe ora ngatur. Delengke karo sing wedok mbok adus sik ning ngedusi sapi engko malah ngeyel ngendi ana. Kok mah adus ning arep ngedusi sapi kok adus. Nah ya reget meneh lho muni ngono. Akhire dadi budake ngeten niku ya kon jamangah ngono memeng. Trima anu tenguk ning kandang. Memeng jamangah. Mula aja ngantek nyenengi suwiji-wiji kanthi temen. Repot iki kok nyenengi pasangan iku nek over ya dadi budak nyenengan, dadi budake pasangan iku. Mesakake kok ya terus dadi ra sehat hubungane niku dadi ra sehat. Ora lanang ra wedok padha wae wong wedok senenge karo sing lanang nemen, ayo dadi budake sing lanang tenan. Nemen masalahe, kamu kok kerep-kerepe sing sok senenge nemen sing wedok kerep. Wah nek sing lanang kuwi ra patek. Tenan nek sing lanang ra patek, nek wedok nek kocap seneng ya ngono kae. Ngantek kerep kok do diakali karo wong lanang-lanang. Ngantek kerep tenan do diakali. Sake aku diakali. Bualan iku kerep banget to ngantek sing wedok entek-entekan apa-apa kon ngedol. Saking senenge karo sing lanang saking senenge ngantek apa-apa entek-entekan. Yes. Isih dadi wis dadi bojone wis ya nek senenge nemen ming do kalah-kali karo sing lanang iki. Mono kok wong lanang iku wis watonanu wae.
bagianmu sing saka bapakmu didol. Do guyu kalau wong lakon. Ora cetok. Engko gek anu wis pokoke ngapikke omah iki wis gek karuan le menikmati. Didol gek engko ngapikke omah iki, engko nek wis apik ana aturane nggo tuku mobil apa-apa. Ngono kuwi lha sing wedok senenge pol, lha sing apa-apa. Ya didol tenan jatahe bagiane sing wedok saka wong tuane didol manut sing wedok ya. Wah, terus nggo gawe ngapikke omahe sing lanang ning gone sing lanang. Jatahe ndeke sing lanang. Buar kuwi ya terus ngapikke omahe, ngantek omahe iki pasangi AC. Kamar-kamar iki AC ora mung kipas merek Sanyo. Gawe garasi tuku mobil. Brio Satya. Jobupus. Aduh. Sileling kae, ning ndake sing wedok entek-entek. Kayak brio iki sing nganggo sing lanang wong sing wedok ra iso nyopir sih kok. Sing nganggo sing lanang ngalor ngidul setil kae sing lanang kuwi. Ngerti sambung ro LC. Wes. Sing wedok ming dadi budake, sing lanang ngerti-ngerti sambung karo LC utawa karo wedokan liya. Sing lanang seneng. Wah sing wedok protes ora trima ming dikeki ucapan, trima ngene iki ra trima alian. Kalian endi jatake didol. Ya wis tobat iki kula hati-hati lho karo model ngono kuwi. Hati-hati tenan. Aja dadi budake kok ndak geguang tenan lho jenengan iki. Geguang repot. Hati-hati jenengan. Akale do anu jo akal-akal. Banaran ora mbulus. Mbuluse ana ndak keloro-loro. Mula ngati-ati nggon rasa seneng ki standar wae. Wong ki rong iso ngrasake manis iman kejaba. Kanjeng Nabi ngendika, wong ki rong iso ngrasake legine iman kejaba. Yen to Allah karo Rasule disenengi kelawan derajat nomor 1 ngono kae. Dadi nek nyenengi ya nyenengana Allah, nyenengana Kanjeng Nabi wis nomor 1, liyane kalahke. Lah iki engko otomatis sing prioritase urip ibadah wong sing disenengi Allah kok. Sing disenengi Gusti Allah, sing disenengi Kanjeng Nabi. Makane liyane sing nudu Allah, sing nudu Kanjeng Nabi, nrimo ngene iki ra trima alian. Istimewa nek sing ngene iki jan wis top tenan. Krungu adzan ngono wis kamangka aginjangan. Pateni kompore tinggal jamangah. Lah sing paling disenengi nek diundang Gusti Allah ngono kuwi kok ya sing lanang melung-melung lah ngene iki selak awadang mah ditinggal jamangah. Lagi jangan rong mateng jemah pateni. Mulih jamangah dunak-unak karo sing lanang iki. Utekmu ki piye jiki kene? Lah wong jangan rong mateng kok pateni mah tinggal jamangah. Sing wedok le jauh ya wangun kae. Karena nek nggon rasa seneng, kula iki seneng Allah, seneng Kanjeng Nabi mbangane jenengan. Jadi agi nggarap jangane jenengan arep madang Allah ngundang ya tetep marana aku kok ya.
Ya aku sehat ini sing ngekeki kono gek jenengan ora aku mung njaluk wae. Berat mula nek kula tetep seneng Allah. Gelem ya karepmu, ra gelem ya karepmu. Dipok ngono kuwi. Wong sing disenengi Allah karo Kanjeng Nabi kok. Ya iki mengko nerangke nek kon praktek ra ana wong wedok. Kok le wani getih le muni iki senengku karo Gusti Allah. Dadi nek ana apa-apa sing saka Allah, nek ana apa-apa saka Kanjeng Nabi ya tak prioritaske. Engko sampean nomor 3 4 5. Ngaji ngeten iki ya tetep menyang kok ya. Dilekke karo sing lanang ora iso. Ora iso aku. Masalahe ngaji sing merdokke Allah. Allah sing memberi kita segalanya. Lah kok sampean malah ngelekke. Wong ngatone wujud ngaji seprono seprene ora berubah. Ora ana wawane. Lah owah apa ora iki engko sing ngersakake ya Gusti Allah. Lah nek Allah ora ngersakake ya angel tenan sing kaya ngono kuwi kok terus le gathuk-gathuke kaya ngono. Wangel kok ya. Ya ngaji nek ra nang kono. Iki saya ora sehat kuwi anjurane saya ora sehat. Saya rasa ditaati. Lah ya kudu nang kono lah sing iso nerangke kanthi kepenak ning ati ditampa iso menep tentrem ki ming kono, Cek. Liyane ya ora iso tenan ditambah nang kono ki blas ra mbayar, Cek. Ora nang kono piye, Cek kok. Ya tetep nang kono. Main-main. Mula aku nek kon ora ngaji ra iso kok malah lemun iki ora ngaji. Dadi ngaji niku sing merdokke Allah, kok iki bojo ngelekke upamane wani getih. Wani getih iki pokoke aku ngaji nek tok elekke ora iso. Karena nek ngaji niku sing dawuh Allah sing nguripke aku, sing ngrejekeni aku, sing nyehatke aku, sementara kowe malah ngelekke berarti kowe iki ngejak perang karo Gusti Allah. Allah akon kok kowe elek-elek. Cara wong padu ki Allah akon jenengan karo meteng kelek kae. Karo metenteng. Ngomong ra, pokoke ra usah ngaji. Gusti Allah akon ayo ngaji ora. Ngono padha karo. Ha iki ra ya kemendel iki padha karo iki. Ya Allah jadi lawan. Ya ngerti-ngerti ya esuk gledak kae. Esuk-esuk iki arep tangi mak gluduk gledak. Esuk-esuk kuwi. Ya wis ming merem ra melek kae playokke nang jebukan. Ini playokke nang jebukan. Mbasan dicek-cek jedet ketemu jawabane gulane iki 700. Ora krasa lah ya wis blabur lemes ra kalah. Iki 750 tok yo. 750 tok yo bulan. 1000 jujul. Ya 750 terus ming merbes mili lemes kae wagu kae terus saya. Nah, terus sing wedok nunggoni ora nilai nek sing wedok iki. Nunggoni ya tetep gaya terus sing wedok omong, silo kowe masalah elek-elek nantang Allah kok ya. Dong iki nek Allah dawuh ki disengkuyung men Allah saya seneng. Men Allah ngridani kok malah ngelekke. Nek ngene iki piye wis karo Gusti Allah dikaya ngene iki rak ming ora bangga ta akhirnya. Allah dilawan. Makane apa sing dadi dawuhe Allah ki ditandangi aja mikir efek, aja mikir hasil. Ngaji diperintahke wajib ngaji lah hasilnya efeknya piye owah apa ora owah rasa dipikir. Lah kowe engko sing netokke Allah kok ya kok kowe iki terus le nuntut sempurna karepe nek ngaji iki terus owah langsung. Ngene iki bandeng wis mangkat ngaji owah langsung dadi widodari. Ayo ora iso. Ora iso nek dadi saya remuk iso. Nah widodari ra iso. Ya senengane ngono-ngono lho wong nuntute sempurna. Nuntute hasil.
temandang rong sepira sing dituntut hasilnya. Wah, ndak bisa. Ora iso sama sekali ngono-ngono kuwi ora dadi. Makane ayo dadi wong urip niku penting Allah karo Kanjeng Nabi. Maka imane legi asik uripe tentrem, engko liyane selehke nomor 3 4 5. Insyaallah jenengan ayem bejo nek iso ngene iki iso ayem bejo tenan. Niki terus sesuk kitabe ganti kula goleke sik sing kira-kira judul karo sing kira-kira pas. Nek arep tak wacake ihya remuk iki engko modele. Tapi ya sing sedengan-sedengan. Muga-muga dirahmati Allah, diberkahi Allah, kaparingan pitulungan saged istiqomah ning ngaji ning ibadah. Harapane tetep bejo slamet dunya akhiratipun. Amin ya rabbal alamin ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.